Assalamualaikum anak solih solihah, kembali malih kalian Bu Ina ing tembang sinom. Nah, dugi minggu ingkang kaping kalih nika tugase ndamel tembang kiambak to nggih. Tembang sinom. Tembang sinom niku sing perlu digatekake saurunge gawe tembang kuwi guru lagu lan guru wilangan kudu bener dhisik nggih. Ayo wingi sinten enten sing salah, guru lagu lan guru wilangane. Guru lagu lan guru wilangan tembang sinom iku 8A, 8I, 8A, 8I, 7I, 8U, 7A, 8I lan 12A. Nah, menawa wis ditulis kabeh nembe sakniki pados tembung-tembunge dhewe. Saderenge pados tembung, anak-anak kudu nentokake tema. Tema sing dipilih napa? Menawa Bu Ina tema sing dipilih kuwi sekolah saka rumah, contone sekolah saka ngomah, BDR nggih. Nah niku kudu diitung guru wilangan utawa suku kata lan guru lagune kudu gurine A, guru wilangan utawa suku katane 8 cacahe lan huruf vokal sing ning mburi dhewe kudu A. Kita lagi nandang duka, contone kita lagi nandang duka. Duka kuwi tulisane nganggo A mboten nganggo O nggih. Mohon pas 8 terus mburi dhewe A. Mohon pas. Sing gatra loro wis nganti setahun iki. 8I. Yo sinau saka ngomah. 8A. Wong tuwa kudu ngancani. 8I nuntun anggonmu ngaji. 7I merga adoh saka guru. 8U iki merga corona. 7A sabar kang lagi diuji. 8I mugya sang corona enggal sirna. 12A. Nah, anak-anak dieling-eling nggih, huruf vokal sing ning mburi dhewe. Mboten kudu huruf sing ning mburi dhewe kuwi nek huruf konsonan. Lah mboten kudu teng mburi mriki nggih. Nek kaya ngomah iki berarti huruf vokal sing ning mburi dhewe tetep A. Dadine mboten apa-apa. Dadi hurufe mboten H sing diitung, sing digatekke ning ane. Mergo vokale A. Huruf vokal nggih dieling-eling, anak-anak mesti saged ndamel tembang dhewe. Nek wis ngene mengke saged ditembangake kaya dene tembang sinom sing pun diparingke contone Bu Ina nika. Tuladhane umpamane gatra 1. Kita lagi nandang duka. Nah, pas nggih lan sateruse. Mohon sakniki anak-anak nggarap saged ndamel kiambak, semangat, tetap patuh protokol kesehatan, sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.